Kancani joget, Brak. Bu Desri. Kancani joget ini. Bu Desri Lestari. Brak, Brak. Ayo, Brak, joget. Aku nek, oh, Pak Di rasa nyanyi. Pak Di ra iso Piye nyanyi, to, Nduk. Ki? Apa kowe ra kelingan Mae wis akeh. Bu Desri joget. Ayo, Pak Bowo. Mari nyawer. Oke, Pak Ari, matur nuwun. Ayo, Pak Basuki, kalau mau nyawer Pak Basuki. Monggo. Anake dhewe iki. Matur nuwun Pak Di Bawa. Pak De Basuki, monggo nek ajeng nyawer niki anake Ki Ambak lho. Ini ki anake Mbak Suci Rahayu. Ndang nyawer to, Dede. Lho. Masa anake njek Fitrah Nduk. Iki mumpung saya lebaran njaluk fitrah. Ngono ta. Pak polisi ke. Pak tentara. Keliru, Pak tentara. TNI ya. Alhamdulillah. Cedhaki, Nduk, cedhaki.
Orang Guys, gak dompet iki. cedaki. Nggih. Ya Allah lindungi Bapak Suki. Tuh. Ya Allah sayangi Asik-asik. Pak Basuki. Ya Allah Alhamdulillah. jaga Basuki. Ya Allah sayangi Pak Basuki. Oke. Matur nuwun Pak Basuki. Oh. Pak Basuki awet enom itu. Basuki itu mah komandan itu, komandan Basuki. Oh iya. Lanjut nggih. Lanjut lho. Apa kowe ra kelingan Dirayu break